Nun nun nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem nugroho wilasaning Gusti ingkang maha welas maha asih sanindyasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula Waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Puji syukur kunjuk sahandap pepodo dalem Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring kawilujengan dumateng panjenengan sedaya saha kula. Satemaing siang menika hanyareng dinten radite manis inggih ngatlegi surya kaping 24 Mei warsa 2026. Panjenengan sedaya lan kula saged manunggal wonten dalemipun Bapak Sulaiman sekalian garwa kanthi widodha kalis rak sagung ing rubeda. Ngaturi uninga bilih ing dinten menika Bapak Sulaiman sekalian badhe nglajengaken reroncening tata cara adat anggenipun malakramakaken putra pawestri kinasih ingkang nama Roro Ayu Ngatini sarjana komputer Jinatu Krami kalian Bagus Hamdani Widyatmoko sarjana komputer putra kakung Bapa Sugiono sekalian ingkang pidalem wonten ing tlatah Tambah Mulya Kecamatan Gabus Kabupaten Pati Hadining Tias. Keparengna kula ngatur kula jejer minangka pambewara ngaturaken reroncening tata cara ingkang rinakit rinumpat rinumpaka saha rinumpok dening para kamong krida miwah pamengku karsa kadimakadan. Tata cara pinurwakan kanthi mijilipun penganten pawestri saking Tepas Wangi tumuju sasana rinengga. Sasampunipun panganten putri lenggah sinambung praptanipun panganten kakung miwah pangiring saha panggihipun penganten kekalih. Paripurna tata cara panggih kalajengaken sinduran ngados duwugi kerobongan. Para tamu kakung miwah putri ingkang berbudi dharma janggeping tata cara nut wewarah dalem ing kraton Surakarta Hadiningrat inggih menika besan mertui. Sasampunipun besan sekalian lenggah jajar wonten ing palenggahan tumuli kalajengaken tata cara pangabekten. Makaten roncening tata cara panggih ingkang badhe lumampah kula ingkang piniji minangka pambewara nyuwun tambahing pangestu murih saged mratitisaken lampahing tata cara satemah gangsar lancar jumbuh kalian sampun ingkang katetepaken sinambi hang rantu samektanipun tata cara para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardu mardikaning panggalih. Nuwun. Para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu minulya ing budi sampun wonten sasmita saking Ibu Juru Sumbaga bilih penganten pawestri sampun purna anggenipun ngedi busana pramila daya-daya arsa kakanthi lenggah ing palenggahan rinengkung. Mijilipun penganten pawestri
datan siwah kalawan wijiling Sekar Tejo. Tinar buka korining panti busana hanyarengi ngambar gandane Sekar Melati nyawiji kalian sumunar cahya ngebaki sasana pawiwahan. Hanengge menika Togandha lan cahyaning penganten pawestri ingkang sampun purna pinulas wadanane rinengga busana edi. Salirane katingal ngengreng mawa prabawa luhur. Eling-eling penganten pawestri wiwit tasih remaja tansah asih keprasaja mila datan mokal sinembuh ing Sumbaga satemah hamangklingi. Kasulistyane Roro Ayu nyatini sarjana komputer datan mantra titah madya padha prasasat kadi widodari ing kasuwargan. Hangagem kebayak panjang warni kresna warni cemeng menika nedahaken neteping cipta rasa budi lan karsa anggenipun penganten pawestri hanampi kodrate Gusti datan awak legan malih namung sampun winengku ing priya. Ukel bokor tengkurep Sekar Melati rinunce cakrik kuwung kinarya pratandha bilih gesangipun badhe tansah hanjagi wewadane diri lan keluarga. Sekar ingkang cakrik kuwung ugi nedahaken watak kumawula handap angsor anuraga sabarang tumindak tansah nengenaken tata krama lan tata susila. Laju tindakipun penganten pawestri kakanthi Ibu Aning miwah Ibu Arya kawis tingal sampun lenggah ing sasana rinengga kanthi raharja nir ing sambikala hanyarengi suwukipun ketawang Sekar Tejo. Para tamu sinedan ingkang kinurmatan, duta pamethuk ing penganten kakung inggih menika Bapa Suprat miwah Bapa Sutresna sampun paring sasmita bilih penganten kakung siyaga sowan hanetepi tata cara panggih. Praptanipun penganten kakung sinubagya ing sih kawilujengan. Ladrang wilujeng sampun kumandhang ing awang-awang kapiyarsa ing sasana gati minangka tengara praptanira penganten kakung binayong dening para pengiring.
saking Wisma Palerman kakanthi manjing sasana wisuda. Tindakipun kakanthi sesepuh kakung cacah kalih minangka pratandha bilih para kasepuhan badhe tansah siyaga hangampingi dumateng Bagus Hamdani Widyatmoko ingkang nembe palakrami murih saged lempeng wonten margining Gusti ingkang Maha Suci. Temah bagya mulya ing donya prasasat kadi ing kasuwargan jati. Mengagem busana awarni cemeng sinulam wenang rukmi jumbuh kalawan busananipun penganten wanodya. Mracih nani pilih anggenipun hanjatu krami rara ayu ngatini sampun nyawiji lair tumusing ati. Kawimbuhan mengagem kuluk kanigara sinulam benang kencana. Kuluk kanigara minangka pengageming ratu mratandani Bagus Hamdani Widyatmoko badhe tansah ngupaya dados titah ingkang pinaringan derajat inggil langkung-langkung setaran panembahipun. Kadi ginelak tindakipun penganten kakung miwah pengiring kawis tinggal sampun dumugi korining pahargyan. Suwekipun ladrang wilujeng tengara kandhek. Tindakipun penganten kakung hangrantu tumapaking tata cara panggih. Para tamu kakung miwah putri ingkang sinuba ing Basuki, sasampunipun panganten kakung lan pangiring mlampah dumugi ing korining sasana pahargyan, tata cara kalajengaken wedharing dawuh pangandikan pasrah saha atur panampi. Dawuh pangandikan pasrah badhe dipun salirani dening Bapak Nur Syafiq, dene atur panampi sinaliran dening Bapak Zabidi. Katur dumateng priagung kekalih sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman miwah karahayon mugi tansah kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waradin sagung kaluwarga Waradin sagung dumadi. Raharja rahayu niskala satuhu. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa manihtada. Amma ba'du. Ingkang dahat kinurmatan para sepuh bini sepuh miwah para pepunden, para alim, para kiai ingkang satuhu dahat kinabekten. Mirunggan katur dumateng kadang kinasih pisan sutresna nun inggih Bapak Haji Sulaiman sekalian garwa, mugi tansah winengku rahayu. Sumrambah dumateng kadang Prada Muda Taruna ingkang dahat sinudarsana. Keparengna bilih ingkang sudi amstani kula pun Nur Syafiq. Nyuwun agunging pangaksama dumateng panjenengan sedaya minangka sulih sarira Bapak Sugiyono purwakaning atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken caos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring dumateng panjenengan sedaya lan kula awujud kasarasan kawilujengan cihna engkal nggahan punika saged kempal manunggal ambabar bingar kanthi suka raharja nir ing sambikala.
Sholawat lan salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tansah konjuk dumateng titah piniji jalma pinilih mustakaning bawana nun inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu sapangatipun kaantu-antu sagunging umat. Mugi-mugi panjenengan sedaya lan kula angsal sapangatipun. Amin Allahumma amin. Bapak Haji Sulaiman sekalian garwa, mugi tansah rahayu. Menggah wigatos sing gati sedya suwanipun Bapak Haji Sugiyono sapangayap wonten ngarsa panjenengan. Sepisan ngaturaken salam taklim, salam kawilujengan biqauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk katur dumateng Bapak Haji Sulaiman sakadang Pandawa mugi tansah kinerkahan dening Gusti. Kaping kalihipun menggah wosing gati hambabar lukitaning basa minangka atur pasrah penganten kakung Bagus Mas Hamdani sawatahipun kula pasrahaken dumateng Bapak Sulaiman sekalian. Mugi enggal dengan kepanggihaken dumateng Roro Ayu Ngatini kanthi cunduk lampahing tata cara adat kejawen ingkang lumampah. Mekaten menggah atur kula minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Haji Sugiyono dalah garwa. Kula nglenggana kathah kekirangan anggen kula matur boten katalumpen. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ana demit ning pinggir kali. Mangan kupat lawuh pedho, nyuwun pamit undur diri menawi lepat nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang maha welas lan maha asih. Sanidya langgeng tumedak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Para sepuh pinesepuh ingkang pantes hanambi sagunging pakurmatan, keluarga ageng Bapak Haji Sugiyono ingkang kinurmatan, Bapak Haji Nur Safik minangka sulih sarira Bapak Haji Sugiyono ingkang kula hormati, para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Perwakaning atur sumangga kula dherekaken unjuk puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng panjenengan lan kula kanugrahan karaharjan kabegaswarasan satemah ing siang punika saged nyawiji manunggal wonten dalemipun Bapak Haji Sugiyono mriki.
Sholawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sapangantipun kaantu-antu wiwit alam donya dumugi delahan. Keparengna atur kula Zabidi minangka piniji matur nyarirani Bapak Haji Sulaiman sekalian saperlu tumanggap sedaya atur pangandipanipun Bapak Haji Sugiono sekalian lumamrah Bapak Haji Nur Syafiq ingkang sepisan salam taklim saking Bapak Haji Sugiono kula tampi salajipun kula aturaken dumateng Bapak Haji Sulaiman sekalian kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalih pasraipun penganten kakung Bagus Hamdani putra kakungipun Bapak Haji Sugiono kula tampi kanthi suka gumbiraning manah salajipun enggal kula panggihaken kalih putri kula Roro Ayu Ngatini salajipun mawantu-wantu panyuwunanipun Bapak Haji Sulaiman sekalian supados panjenengan sedaya kersa lenggah hangestrani tata cara ngantos paripurna ing wusana kula nglenggana kathah kalepatan saha kirang ing subasita kula nyuwun agunging samudra pangaksama akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna medhar dawuh pangantikan Bapak Nur Syafiq tuwin Bapak Zabidi sami ajawat asta tuwi lengser saking sasana sabda. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing suka rahayu. Sampun samapta penganten kekalih badhe hanindakaken adat panggih tetilaraning para luhur panggihing penganten kekalih hanyarengi kumandanging cantaka suka parisuka munya ing tirta. Pindana cantaka munya sesautan ing madyaning balumbang seneleng tumuruning jawah riris gongso kodhok ngorek asung pahormatan titahing Gusti ingkang asipat jalu lan estri Kya lumampah lumebat tatananing suci jumangkah tetek padaning Bagus Hamdani Widyat Moko sarjana komputer ugi Roro Ngatini sarjana komputer tumapaking suku Kebaing Pamengku
saya caket kekalihipun tumuju sasana panggih. Panggih saking tembung panggayuh amrih gambuh ing penggalih. Sawusya sami aben ajeng temanten kakung cinaket ing sasana panggih. Kanthi kapratitisaken juru rias asta kumlawi sami ambalang gantal ingkang garwa kakung anggenyo hambalang gantal kadawahan dodo pralambang tresna asih dumateng ingkang garwa lair tumusing batos gantal penganten putri binalaken dawah suku mengko pralampita jejering pawestri siaga sahandap pamurbaning ingkang garwa pinangka padenganing keluarga. Purna ambalang gantal penganten kekalih ajawat asta Rara ngatini sarjana komputer ngaras astanipun ingkang garwa nedahaken lebeteng raos tresna dumateng Bagus Hamdani Widyatmaka sarjana komputer. Purna jawat asta daya-daya kekalihipun ngrucat canela. Samangke penganten putri lenggah ing jengku sarwi sumembah penganten kakung napak tigan ngantos pecah tigan ambabar warni jene lan petak minangka pralampita panyunan mugi jalu lan estri wis nyawiji daya-daya pinaringan putra utami nenggih putra putri ingkang bekti dumateng Gusti kang hamurbeng dumati bekti dumateng Rama Ibu pigunani dumateng agami nagari lan sesami. Tanggap penganten putri hamiji pepadane ingkang garwa Purna hamiji kalanting ingkang garwa kajumenengaken wonten sisih kiringipun. Prasetyanipun penganten kekalih sawusya kodratipun nyawiji bagya mulya tansah dipun lampahi sesarengan bebasan kodrat paring pacoban kekalihipun siaga upaya wiradat minangka srana karampunganipun. Purna tata cara panggih kalajengaken cara tata cara liru kembar mayang. Ugi kawestanan Sekar Jaya Ndaru lan Kalpataru Sekar mekaten kinarya gegambaran pangawak pawestri Jaya Ndaru pralambang wahyuning kasantosan wondene Kalpataru pralambang
wahyuning pepadang ya tuntunan pamrihra murih keluarga ingkang katemben winangun saged hayu hayem lan hangayemi nuwun. Paripurna tata cara panggih talah liru kalpika Bapa Sulaiman sekalian garwa nyikepaken sindur wonten pamidanganipun penganten kekalih. Penganten sarimbit lumampah lonan sarwi nyepeng poncoting sindur. Lekas mekaten minangka pratandha bilih Rama Ibu sampun lila legawa ingkang putra uwal saking purbanipun Ibu Dalang Rama. Gesang mandiring pribadi jejekaken saka guruning Bale Wisma ingkang katemben winangun. Sindur ingkang warni abrit sinerat petak winangun untuwalang sayektosipun minangka pepenget dumateng penganten kekalih bilih gesang bebrayan prasasat kadi nyabrang samudra ingkang ombakipun santer tur gawat kaliwat. Pramila kedah linambaran santosaning lair lan batos murih saged lulus raharja trepting gisiking samudra kabagyan kanthi pirantos tansah caket maring Gusti kang murbeng dumadi. Prapting sasana rinengga Bapa Sulaiman handingini lenggah parandene Ibu Sulaiman ngrucat sindur ingkang pundhakipun penganten kekalih. Tumuli netepi tata cara bobot timbang penganten kekalih pinangku ing jenggo sisih tengen lan kiring minangka tandha bilih wiwit dinten menika putra kekalih sampun winengku sawetahipun dados putra pribadi datan wonten ingkang kaemban cindhe lan kaemban ciladan. Kekalihipun tinampi kadi putra ingkang linairan saking garbanipun Ibu Sulaiman. Sawetawis sampun karaos timbang samodayanipun tumuli Bapa Sulaiman jumeneng saking palenggahan Hamisuda putra kekalih kanthi metek pamidanganipun Rara Ayu Ngatini kaliyan Bagus Hamdani Widyatmoko ngantos lenggah jajar sumanding ing sasana Wisudatama. Mengko teges bilih wiwit titiwanci menika penganten kekalih sampun sah hanut pranataning adat Jawi minangka jejering pala krami. Paripurna tata cara bobot timbang mewah wisudan inggih karana ing ari puniki Bapa Sulaiman kaliyan sekalian katemben mantu kapisan pramila hangadani tata cara bubak kawah kanthi ngunjuk degan ingkang cinampur mawi gendhes Jawi ingkang kaprah sinebat rujak degan. Rujak degan kaunjukaken Bapa Sulaiman tigang sendok. Tumuli Ibu ngunjuk piyambak. Sapurane sigra rujak degan kalorot dumateng penganten kekalih ing pangajab
Mugi ingkang putra saged lintir kautamanipun Ibu Tuwen Rama. Wohing klapa ingkang salebeting wonten toya suci minangka pralampita jejering pawestri ingkang ngantos dumugi dewasanipun kedah tansah hanjagi kasucinanipun. Hawek sayektosipun toya suci kala wau hamung wenang binuka dening kakung ingkang kinudrat dening Gusti minangka jatu krami. Lulus rahaja tata cara buka kawah sinambung tata cara kerubungan salajengipun inggih menika kacar kujur. Penganten pawestri ngrucat canela lengser saking palenggahan sumengkem dhateng ingkang garwa inggih bilih enten dinten menika Roro ngatini sampun sahandap pamoripun bangun Babus Hamdani ingkang minawa suku garwanipun kulawarga. Panganten pawestri gelar kaju gemboyo ewon dene panganten kakung ngasta kebo gunakaya ingkang isinipun arta receh saking wilangan alit ngantos ageng piyambak. Wos jane utawi beras kuning kacang kawak dele kawak sarta empon-empon sedayanipun kebo gunakaya sinuntak tinampi wonten kaju gemboyo sekedhik kuwala datan wonten ingkang kacecer. Mengku pralambita bilih panganten kakung siaga nyekapi kabetahaning Bale Wisma minangka sarana pagesanganipun. Kaju gembala tumuli dipun bundeli pracinani bilih panganten putri badhe tansah gemi nastiti ngati-ati anggenipun ngubetaken gunakaya parenginipun ingkang garwa mulih saged hanya kepi kabetahaning keluarga temah kekalihipun saged hayem tentrem ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Kawis tinggal panganten kekalih sowan wonten ngarsanipun ibu kaju gemboyo saisinipun katitipaken dumateng ingkang ibu. Lekas minangka pralambita bilih putra kekalih badhe tansah nyuwun tuntunan saha pitedah rama lan ibu murih anggenipun gesang bebrayan saged bagya mulya salamiya. Purna hanitipaken kaju gemboyo wonten ngarsanipun ingkang ibu tumuli penganten kekalih lenggah malih wonten palenggari nenggo nindakaken tata cara dahar kalimah utawi dahar walimah. Winastan dahar kelimah karana anggenipun dahar namung sakeplasan wondene sinebat dahar walimah karana kekalihipun nembe nindakaken walimah ingkang kadhahar awujud sekul warni jene ingkang pinaringan lawuh jangkep ulu pametung bumi keparah sinebat sekur punal.
anggenipun dahar kanthi dulang dinulang mengku pralampita setunggal lan setunggalipun badhe tansah hanya kepi kabagyan lair lan batos sadengaipun lelayar ing samudraning bebrayan agung menika. Bagya mulya panggesangan badhe tansah dipun lampahi sesarengan ing salaminipun. Sapuranipun dahar klimah tumuli ngunjuk tirta wening. Engkang kaunjuk namung cekap tirta wening sepisan minangka pepenget saking para luhur supados gesangipun penganten linambaran watak kaprasajan. Anggenipun nggayuh kamulyan kanthi prasaja kewala murih rejeki ingkang tinampi hamberkahi. Angka kalih minangka wewarah murih sedaya kodrat lan lelampahan sageta tinampi kanthi weninging cipta rasa budi miwah karsanipun. Para tamu kakung miwah putri ingkang luhuring budi. Sampun paripurna tata cara adat krobongan kanthi rahayu tanpa reridu. Hanya rengisukipun ladrang Sri Widodo. Tanggap ing sasmita. Bapak Soleman sekalian laju tindak tumuju Wisma Palarman merukaken Bapak Sugiono tuwin ibu. Kakanthi mertui penganten sarimbit. Kawis tinggal tindakipun besan sekalian kadhi lumebahing tirta kencana saking Wisma Palerman. Kawis tinggal tindakipun besan sekalian kadhi lumebahing tirta kencana saking Wisma Palerman Bapak Sulaiman Hamertu dumateng ingkang putra. Senajan sayektosipun sampun pitados lahir lan batos pilih ingkang putra badhe pinahargya kanthi samudaya, namung ngengeti agenging raos tresna mila rumaos datan marem galih.
sinawung eseming wardaya sumringah wadana pratandhane bilih sesepuh kekalih sampun gemblenging raos anggenipun mangun bebesanan temah dados setunggaling warga ingkang kukuh santosa nyengkuyung pagesanganipun putra kekalih tumuli Bapak Sulaiman sekalian kadherekaken lenggah ing sisih kiringipun penganten kekalih. Bapak Sulaiman sekalian lenggah malih wonten ing palenggah sekawis sigra pumengser duta pametu ing besan sekalian. Para tamu kakung miwah putri, sasampunipun Rama Ibu sekalian lenggah daya-daya penganten sarimbit arsa sumengkem wonten ngarsanipun Rama Ibu. Namung saderengipun sumengkem kekalihipun ngrucat canela lan duwung badhe kalos dening ingkang kehormatan Bapak Setiawan. Canela sampun rinucat, duwung sampun linolos. Kapratitisaken Ibu Juru Sumbaga Bagus Hamdani Widyatmoko Sarjana Komputer dalah kalian ingkang garwa Roro Ngatini Sarjana Komputer lemarak wonten ngarasanipun Ibu Tuwin Rama. Estining sedya nyuwun agung pangaksama dumateng sedaya lepat sedangunipun kinulawentah Ibu Rama hangutaken panuwun dumateng lelabatanipun Rama Ibu ing panggesanganipun menika sarta nyuwun idi pangestu anggenipun arsa mangun bebayan agung. Rama Ibu kang luhuring budi ingkang hangukir jiwa lan kang agung pangorbanane asung pituduh luhur rina wengi tansah ngesti mrih rahayuning putra lulus kangge nayo sadaya ribet rubeta linambaran kanthi sabareng penggalih tuhu patesi nambah kati sinandal rasing
putra sajoga tumetes terus waspane tan kowo jroning kalbu ngondo-ondo raos sing kalih alon ngandika nira duh angger putraku sun tampa panyungkemira muga-muga antuk berkahing hyang widi nggonira jejodohan Purna ngaturaken sungkem pangabekten dumateng Ibu lan Rama. Penganten kekalih lumengser tumuju ing palenggahan Wisdatama. Duwung kaagem malih dening Bapa Prasetyawan. Prajanana tata cara sungepan sampun paripurna. Para tamu ingkang minulya, reroncening tata cara adat wiwit pasrah tampi wisuda krama saha pangabekten sampun lumampah kanthi wilujeng tanpa pambeng. Salajengipun netepi agenging tata krama Bapa Sulaiman sekalian kepareng badhe manembrama rawuhipun para tamu kanthi atur pambagya wilujeng. Ingkang ing wekdal menika badhe dipun salirani Ibu Nesya Wulan Setyaningsih. Pramila katur Ibu Nesya Wulan Setyaningsih, kula dherekaken jumeneng saking palenggahan tumuju sasana medhar sabdo. Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Lumintuning pudyastawa awit paring dalem Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Mugi sanentyasa nunggal sajiwa wonten ngarsa panjenengan sedaya lan kula waradin sagung kaluwarga widodо niskala. Para sepuh, pinisepuh, miwah para pepunden ingkang binektenan. Keluarga ageng Bapa Surana saha Ibu Sumiati ingkang minulya. Sangya para rawuh tamu kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Puji syukur kunjuk sadhap pepodo dalem Gusti ingkang Maha Nasa. Awit kanugrahanipun panjenengan sedaya lan kula saged makempal wonten sasana pawiwahan kanthi widodо kalih sagunging rubeda. Keparengna kula kumawanti hamunggel saha hangempil kemardikan panjenengan sedaya. Awit aurat ngembang dawuhipun pamengku gati. Minangka sulih sarira talanging basa Bapa Sulaiman sakeluarga. Purwakaning atur Bapa Sulaiman saha Ibu Rita ngaturaken wilujeng rawuhipun para tamu sedaya saha wilujeng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi hangersteni tata cara ingkang sampun rinakit. Ngaturi kauninga bilih ing ari menika hanyarengi dinten Radite Manis Surya kaping 24 Mei 2026 Bapa Sulaiman saha Ibu Rita ngaturaken rawuhipun para tamu sedaya kuwawi netepi darmaning asepuh amiwaha putra Mahargya Siwi ngentas pitulus putra putrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Ngatini sarjana komputer, Jinantuk Romo kalian Bagus Hamdani Widyatmoko sarjana komputer. Atmaja jalunipun Bapa Surana saha Ibu Sumiati. Ingkang mijil saking Desa Tambah Mulya, Kecamatan Gabus, Pati Bumi Minatani. Ewadene rawuhipun para tamu sedaya kaajab paring panjurung donga pangestu dumateng Bapa Sulaiman sekalian. Anggenipun hamengku gati saged lumampah kanthi gangsar lancar. Ugi nyuwun donga pangestu dumateng penganten kekalih. Mugi-mugi anggenipun mangun balewisma kasembadan gayuh kaluwarga ingkang hayom-hayem, jenjem tentrem, sakinah, mawaddah, warohmah. Saha pinaringana putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Boten kesupen Bapa Sulaiman saha Ibu Rita ngaturaken agunging panungun. Awit para tamu sampun nglonggaraken wekdal ngentengaken salira rawuh ing adicara panggih menika. Bapa Sulaiman saha Ibu Rita boten saged atur piwales menapa-menapa, namung saged atur donga pamuji. Mugi-mugi kesainan panjenengan sedaya Gusti paring kanugrahan saha berkah ingkang ageng. Salajengipun Bapa Sulaiman sekalian nglenggana anggenipun nampi rawuhipun para tamu tasih kathah kekirangan. Langkung-langkung bab subasita tata krami hanampi tamu tasih tebih saking bener lan pener. Mila lumantar kula nyuwun diagungna pangaksama. Mawantu-wantu
nyuwunipun Bapak Sulaiman saha Ibu Rita, para tamu sedaya saged nglajengaken lelenggahan kanthi paripurna. Kula pribadi ingkang piniji nglenggana anggenipun reroncening ukara saha angrakit basa tasih kathah kekirangan. Namung saged matur batik mbakaran ciri khas busana Kabupaten Pati. Karana kathah kekirangan, kula nyuwun agunging pangaksami. Ing wasana nderekaken wilujeng lenggahipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembodo tatas titis wijang wijiling pangandikan wus paripurna ponang atur pambagi harjo sumringah bingar ing wardaya karna sembodo hangentasi karya Ibu Nesya Wulan Setyaningsih sigra lumaksana tumuju sasana palenggahan sakawi. Barokah ngalajengaken adicara salajengipun inggih bedholing temanten ingkang winastan kirab kana lendran. Gegarane wong akrami tutu pondo tuturupa hamong ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang pangluwe gampang yen angel kalungkung tan kena numbas arta dumateng panjenenganipun Kadang Wirapradangga mugi wonten kaparingipun hangaturaken ketawang langen gita Sri Nalendra laras pelok pathet barang.
Sigro risang penganten sarimbit kakanthi medal saking sasana Adi Rinengga tumuju ing sasana Panti Busana. Ingkang mangarasa sajuka nama Suba Manggala. Suba sae Manggala pangarsa. Mangarsani lampah murih ngener ing margining kesaenan. Lumampah lon-lonan sak pecak mangu sak pecak kendel. Sinambung Joko tumaruna kalih winastan satriya kembar. Pepengit mugi-mugi kakalihipun salamining gesang saged kembar cipta rasa budi miwah karsane. Kenya alih cacah kalih mangagem busana sabuk wala pralambang kaprasajan sinebat patah. Pepenget dumateng penganten kakalih sepados tansah ngagengaken kaprasajan satemah saged hayu hayom miwah hangayemi. Ingkang mangagem busana raja miwah prameswari. Lah punika ya mustikaning pahargyan anggenipun lumampah tansah akekanten asta. Prasasadatan bisa pinisah sanajan sarema pinara sastra. Nedahaken bilih kakalihipun sampun jumbuh lair lan batos. Wus manunggal ciptane nyawiji rasa karsane. Sinambung mungging pungkur wonten kenya apindo dumes ingkang mangagem busana sarwa endah kenya gegambaraning sekar pralambang kaendahan mungging pungkur sejatosipun kaendahan mungging pungkur. Mangko tiyang gesang punika kedah panggoda pangrencana ingkang arupi kaendahan pepaesing donya jejering titah kedah santosa lair lan batos. Sampun piniji ing sasana tepas wangi kasigeg saantawis. Paripurna tata cara kirap kanalendran tumuli risang penganten kakanthi manjing ing Panti Busana dene ibu juru pangadi busana kinen hanglukar busana kanalendran gantos busana kasatriyan. Para tamu ingkang winantu ing Suka Basuki kagem miyak sepining swasana kepareng hamirsani atur pangklipuring wardaya saking Kadang Pradangga Nirmala Budaya. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.